minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Sama nek kapan kepengen gunakno khatam asma, upane khatam kulhu sinar putih, khatam tabat sinar merah, sama maca kulhu sama iso ngetokno swara. Wes sama maca langko waktu maca diniati lho. Waktu mamari maca sampean pusatno konsentrasi. Sama ngomong ajibu ayyuhal arwah kaiso cara Jawae. Aku njaluk penggaweanmu khadame kul huwallahu ahad. Sing campur aduk teko ruhing jin setan sak piturute, aku njaluk tulung awakmu. Budhalo ring gone omahe iki lan iki sampai no tugasku. Lah iku iso teko. Iki padha karo nyocokno gelombang kanggo radio, padha karo SMS. Nek cara singkat-singkatan sampean maca mane butuh sinar merah, tabat alam taro sinar merah ya. Ge ngampleng wong. Sampeyan pengen ngampleng kanca sampean nek ngene Jakarta kono. Maca tabat. Ping pira kono? Nek iso paling cepet mari maca ping upamane ping 7 pusatno konsentrasi mata diremno, tarik napas panjang semantep, tarik serut mari sebulno terus ya Allah, moto ya Allah, aku njaluk penggaweanmu khadame surat tabat, mantep no budal ring omahe iki nok Jakarta totok ndase. Iku sorono, iku dadi kaya makhluk kaya SMS. Moro mantuk tuk ngono. Wis kondo-kondo rahasia iki. Iku carane iku kaya mengkono iku. Dadi sama nangan-nangan dipoto karo SMS. Persis saja nih ke ilmu alam. Nah, kenapa ditarik supaya biyon-biyone bacaan sampai ngetokno swara iku mlebu irung sama sebolo apa jarene gelombange sampeyan nomere ring ditujuane iki lho. Tapi sudah ditata cara yo nek malaikat itu campur diobongi menyan Arab, nek setan-setan diobongi menyan madu, nek ngongkon jahat biasa ngongkon setan gak apa-apa, semuanya ojo nyembah setan gak oleh ngongkon setan. Ngongkon asu kena, tapi gak oleh nyembah asu kok disembah. Asu cokotan iki kok oleh. Wah, kafir nyembah asu ngongkon asu. Aja dipadakno. Ngongkon udah sundangan iki. Sundang digodak. Ngongkon setan iki kok oleh, tapi aja nyati nyembah. Hati-hati lah setan welut dilaberuli. Wis bagaimanapun mesti kapan-kapan nekek sampean. Ngongkon jin lumayan. Sama kudu roh tingkatane jin setan sak piturute, bahkan sampai kelasnya ngongkon macem-macem. Jadi iku iso numpak no bacaan. Nek setan biasa sing tumpaki paling seneng alam taro, wis seneng wek khadame alam taro, wek sinar setan numpak kok sinar merah. Nek malaikat kuliah iku paling seneng malaikat tumpah alam taro gak gelem wedhus pakani balung gak dipangan, gak kare ngono. Oh aneh wasu pakani suket gak gelem, karena cak-cakane dewi-dewi. Lho ngene iku carane merintahno nggus rubah cara Jawa dhewe ayu ajibu ayyuhal arwah. Ing cara Wali Songo aku njaluk penggawean wek musatno konsentrasi. Eling konsentrasi sampeyan niku padha karo gelombang lho. Aja mbleset saiki kudu pas. Wa min fawainal fawaidi. Lan setengah saya faedah an-nafi akan manfaati bitasliti doribi wasuda kelawan ngirimno ad-dorib. Saiki apa ta dorib iku lara cekot sudah lara nyelu cenu bisane wong jane dikirimi cekot sudah ngelu ndase sudah
cenut-cenut iki ngirimno ngene mau kate yo panjene kaya apa kan hanya cara ku terusno dhewe-dhewe iki padha karo SMS persis iki carane kaya apa antak tup yen nulis sapa sira ma ing donga-donga yakti kang bakal teka apa ma fi waraqatin dalam kertas tulisan sebagai wadai donga lho padha karo kapsul wadai vitamin watab khiralan ngobongi dupa asma bimiatin sailah lawan apa menyangkang encer sumatajal banjur dadekno sira ing ndi mae ando harokoh ngene lata sandali haddatin ono ngisore sandali haddatin terus saiki omah ngarepe ono banjikan ngisor diarani kok pondasi jang saiki undak sing ngarep iku diarani haddatin wesi apa cah ngarep omah ono sing dinuwani iki pondasi wesi pondasinya kurang pas karo sandal cara Arab sandal iku ja aku sandal cara Arab bahkan dideki wong lan sampeyan nututuk omah ana iku arane sandal tutu sandal sampeyan niku sandal apa pondasi aja saiki biyen durung ana pondasi watu numane ana cara Josem pas kok kapetele wala tak malhu lan cemraktekno sira hu ing taslit no ilale mustahil coba marang kang ngehai taslit tapi hati-hati iki padha karo nembak lho aja dipraktekno kecoba sing ditembak mau maling sapi ya jemane iki donga padha karo nembak wa hadza ma taktub wa hadza utawi iki lemah iku ma barang taktub kang nulis sapa sira iki sing ditulis nguri iki wa lantaran ma takzim jare saya takzim apa merintahno hadam sira kalau njaluk penggawean azam donga merintahno hadam namanya ma asal dari kata azimat azimat bahasa Arab ya jimat ya dari kata-kata za mbek mim takzim merintahno hadam jenenge takzim diduani karo diperintahno jenenge takzim sampai amaroten pitung ambalan tadi diwaca tulisan nguri iki marusaman japani ping 7 apa japanane ayat Quran watakrok maca sira ayat sing ana hubungane karo bangsa au kasoyibim minas sama terusno sampai minas soa iki sanga pira-pira bledek delok tah kapan kaya mendung kilap sing camurudan sing teko langit terus sampai kaya bledek ya ayat iku urusane terus gak pate apal au kasoyibim minas sama terusno dhewe doleki sampai teko minas soa wis iku ayat Quran kadzalika kaya mengkono-mengkono au kasyibin yusibu ngeneki yusobu ya yusobu den sokno min roksi fulan sangka sirahe fulan apa kada wa kada tersebutno ya cara aja diganti kene semono kok disokno marang ndase fulan apa rasa cenut-cenut rasa cekot-cekot yusabu min fauqihim min fauqi ru'usihimul hamim den sokno sanga ndure sirahe sapa him rujuke ngono iku Quran iku al-hamim apa banyu panas di Quran maneh yusabu min fauqi ru'usihimul hamim bacaan ayat Quran sing sinar merah kaya ngene iki sampean tugasno getarane lek iso kaya persis kaya SMS kandhane kaya mengkone yusabu den sokno min fi roksi fulan dan ndase fulan
alwaji apa lara wasaki klan cekot wan durban apa padha wae durban cenut kullama aradu ayakhruju minna uidu fiha terusno dhewe ilal harik sampai kata-kata al harik semongso aradu ngarepno sapa ahlun nar ayakhruju yen metu ahlun nar minna songen nar uidu den balen ahlun nar yang dalam nar kadzalika kaya mengkono uidu fiha yasda'u loro atau cekot-cekot sapa ora sufulan dasi fulan bin fulana min adzabil harik sangka siksa kang ngobongi panas. Nek kabeh lak padha iki mek ngulangi sampean lho. Engko nek bingung padha sing tak critakno mau. Ayat-ayat Quran sing bersinar merah, ayat Quran sing isine siksaan-siksaan kaya iku. Ku sampean waca terus sampean perintahno. Kemaknane lek ngono ta? Waca fanatik ring iki lho. Tapi sampean kudu iso nata. Contohnya apa? Ya diwaca ya sama unsakot. Bangsa wah nalikane langit remek-rembu diwaca berapa satu ayat diwaca lho. Terus sampean remno moto sampean tarik napas. Iku undang-undang sampean sebulo sampean tujukno karo sapa sing sampean karepno iku maksude kadzalika yusib kadzalika aku njaluk penggaweanmu budal ring omahe iko anake iko kowe jiwiren kupinge sampe mau dodol iku iso iku dadi membeku sing maca dadi makhluk ditumpaki setan iso ditumpaki jin iso ditumpaki malaikat iso tapi nek bangsa sing ngene tumpaki jin wakeh setan nek kon ngene iki wis ngene tak critakno dodo ndak wong ngerti repote padahal niate ngulangi sampean calon kiai kudu ndek senjata ngene iki lah aku kuwatir dirungokno wong Tuban ngerti blai wong Tuban ngerti dan notoki kancane dadi ngene iki tapi kaya apa kitabe ngene iki undang-undang sampean bisa dadi kiai kudu iso macem-macem nyamet gendruwo bewa keplayu krungu sampean wong durung ono wong critakake Pak Yai kula niku saestu dipethuki gendruwo kula badhe dianu barang kula ngomong ngeten ngomong temen demi Allah ngomong ngono ring aku kula ngomong tak kadane Pak Gopur awas mlayu desakan nggih mlayu mlayu Pak Yai kondol kok isone kondol gendrun kok disampean kenal gak ya lah kok isone gendruwone tak kadang kok mlayu gendel lah kok apa ngene gak lapo-lapo gendruwo iku ngomong re aku bocah lanang gagah umur sekitar 35-an apa kok digendul kan cekali gandoli ngene warung maneh wah jerih nah kula tampul kok kula gen moro-moro ngomong ngoten tak kadang Pak Gopur mlayu sembung durung mlayu ya gendruwo lah ngene iki lho nembak gendruwo bareng kena kuwatir tak tembak merek iki lho merek wayusi ayu min fauqi ru'usimul hamsa piturute niki lah carane kaya ngono mau aja pedoman teman-teman cara kene tapi sing tak ulangno iku engko diangen-angen dhewe ngono dadine wis sing akale urip ya ngerti akale buntu ya gak ngerti ya wis gak ngurus wong iki diceritakno saya mendeti lega oleh iki bongkar rahasia mun nak krungu wong nggo sampean iso dhewe-dhewe kangge senjata bisa sampean dadi pimpinan jika dikebal-balan bangsa korupsi